Lagi iki aku ngerti ene menungso kulite kandel. Tak cokot siungku ora tedas, tibani tangan ora dirasakake. Wah. Pancen digdaya sekti kalintang jayaning perang. Nanging ngomong tekan semene kekuwataning patih sapu jagat. Kowe kena daya kemandenku. Tambang sutra Jala Kencana isa nglawat meguru karo kowe selawe taun Raden. Al-Fatihah kunjuk Kisena Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ya jagat pangestu para wayah Bathara jagat iladala. Kaya lumaku ing wanci peteng kepapak obor sosro biar padang trawangan. Penggaliku bareng aku nyumurupi marang suwane putuku Bratasena kelawan putuku Si Permadi. Paran Padharjo nggir Bratasena. Untuk berkah pamujine Matswapati kakekku. Sowanku niring Sambikala, aku ngaturake basaku katura. Ndak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestu ning wong tuwa tampan ana. Ndak gegem dadiake jimat. Permadi. Putuku nggir cah bagus Padharjo sak praptanira. Tansah pinanganing kawidadan niring Sambikala Kanjeng Hyang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ndak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestu ning kene yang tampan ana kula pundi nggo jimat paripin dayan ana ing kasantosan Kakang Semar Padharjo wilujeng sinuwun niring Sambikala kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sinuwun ya Kakang Semar ndak tampa ora liwat prayoga nunggonmu ngadhep ana ing ngarsaning ingsun. Sampun boten kirang prayogi. Anggen kula ngabiyantura ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Wirata. Bratasena. Matswapati kakekku apa? Permadi, kula wonten timbalaning ngadawu. Apa ta sababe? Dina samengko panjenengan ingsun utusan kelawan Patih Wirata, Patih Nirbita supaya angulari menyang endi papaning para Pandhawa. Sabab pawarta ingkang sumambung nganti tekan talinganing pun Hyang Wirata sakbubare ya kuwi nalika putuku Si Kunthi bakal nampa kanugrahan negara Ngastina. Banjur karemake ana ing kutha Pramanakati ana ing bali Sigala-gala. Nalika semana kabar ingkang sumebar warata saindenging jagat lamun Pandhawa sirna jroning kutha Pramanakati ana ing bali Gala-gala. Bebasan pepes bayu kang tapis kaya iso ora ana pangarep-arep. Tumuli aku utusan kelawan Patih Nirbita angulari menyang endi dununging para Pandhawa. Dene bejane sira putu-putu kalising Sambikala lan apa ta sababe dene sira ingsun timbali ana ing negara Wirata. Ger jumbo kelawan putuku Pandhawa kuwi apan dadi putraning Prabu Pandhu sing jeneng Sima singaning Nalendra kuwi ora ana lho kejaba mung Prabu Pandhu Diwayana ingkang wis mapan ana ing kasuwargan jati. Ya wewatakane ya anggone minangka dado pangayomaning para kawula sak negara Ngastina bebasan jagat iki tanpa tanding. Mula wewatakaning bapakmu mau muga tumurun marang putu-putuku Pandhawa kabeh. Sira ngerti? Lamun dina samengko negara Ngastina wis ana calon Nalendra ing bakal gumanti kepraboning Si Dastarata. Ya sabab saka praduling Patih Suman ingkang ngandhakake yen para Pandhawa wis tekaning pati. Wekasan Dastarata misuda kelawan atmajaning pambayun ya kuwi Si Kurupati minangka dadi Prabu Anom ingkang besuke bakal nglintir keprabone Si Dastarata. Mula tak jaluk para Pandhawa aja nganti padha mesgul atine. Aku ora kepengin nyumurupi marang turasing Begawan Yasa ing Saptawarga padha regejegan mung rebut kamukten negara Ngastina. Mula sing jeneng wong tuwa kaya wong atuamu ing Wirata duwe pengangkah kepiye carane supaya putu-putuku padha regejegan merga mung rebut negara Ngastina. Sira ingsun timbali sayekti bakal sun paringi kanugrahan, sun paringi bebungah
ora usah dadak ngucik ke Prabone Ngastina. Nanging tumrap wong tuwa kaya eyangmu ing Wirata iki, marem-mareme kuwi yen to mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda nanging sarana bebodro dhewe. Aja kowe ngarep-arep marang tinggalaning wong tuwa. Ya. Mula ngerti ya Bratasena. Wewengkon Wirata kene eneng bumi ingkang isih wujud alas gung liwang-liwung, mongko gawat keliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara keplayu. Bumi mau bakal ingsun paringake kelawan putu-putuku Pandhawa. Kinarya liru, kinarya ijoling negara Ngastina, Wanamarta kuwi mau babatana. Sawise sira babati, nggunen mukti kelawan kadang-kadangmu kabeh. Aja nganti sira ngucik marang keprabone Ngastina ingkang tan wurunga mung bakal dadi ajanging pasulayan. Kaya ngapa bombonge wong tuwa yen to muruh kananing putu-putuku padha tentrem, ayem, urip, maksinamadan. Pandhawa mukti, Kurawane ya mukti. Kanthi cara mengkono, jagat iki ora bakal kobar marang angkara murka, Bratasena. Wah. Pancen niate atiku mung bakal nanjihke karo Dastarata bapakku. Babagan negara Ngastina ora niat njaluk. Nanging mung kepengin ngelingake yen to biyen tau tati napa welinge Pandhu bapakku ewadene kaya mengkono ngendikane Matswapati kakekku. Mula niatku karo Permadi tak wurungake. Yen to pancen Matswapati kakekku ora kepengin dumadining Pancabakah antaraning Pandhawa lan Kurawa. Matswapati kakekku ngiklasake wewengkon Wirata kang sinebut Wanamarta dadi kukupaning Pandhawa. Bratasena ora bakal wegah mung nampa kang dadi dawuhe Matswapati kakekku ing Wirata. Semantun ugi kula Kanjeng Eyang menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Hosek aja kesusu. Kowe tak jarwani ya Bratasena. Nadyan wis watara suwe nggonku dadi ratu ning negara Wirata wis puluhan taun. Nanging Blakasuta blak utang terus terang. Piranganing kutha Goro Karang Pradesan munggah ning Parden wis nate ingsun tekani. Nanging mung siji ingkang durung nate ingsun prapta ana ing papan kono ya kuwi sinebut Wanamarta. Ya wana ing kemrentani alas ing gawat kliwat wingit kepati. Sabab ujaring porake padha ngandhake aja kok mung jamak limrahing menungsa lumrah, nadyan dewa wae ora ana ingkang wani mudhun ning Wanamarta. Mula yen to sira wis napa peparinge yangmu ing Wirata, Bratasena, alas kuwi babatana, resikana. Monggo yen wis kelakon sira babati, sira bebodro wujud negara, kinarya mukti putu-putuku para Pandhawa. Ya pancen kaya ngono prastawa dawuh timbrane Matswapati kakekku. Aku nyuwun pamit, dina iki uga aku bakal babat Wanamarta. Sira nyuwun apa Bratasena? Apa sira nyuwun Wadyabala? Ora, aku ora butuh Wadyabala. Kancaku ya mung Permadi. Merga sing bakal mukti ngawibawa ning Wanamarta aku sak sedulur. Yen to aku ngajak Wadyabala Wirata tan wurunga mengko yen wis paripurna nggone babat. Padha klesak-klesik padha ngrasani karo Bratasena. Pandhawa iso mukti nang Wanamarta merga saka pambiyantu ning Wadyabala Wirata aku wegah. Iso ya saka aku, ora ya saka Bratasena. Apa kowe njaluk sangu Raja Brana Mas Picis? Gunane dienggo apa? Aku arep bakal mangkat babat, ora ropian-ropian, ora seneng-seneng. Mula ora ana gunane yakin aku sangu Raja Brana. Wujuding Brana Picis paringe Matswapati kakekku. Malah wiwit aku babat ing kono aku bakal nglakoni prihatin yen perlu ora mangan ora turu. Durung rampung nggonku nglakoni prihatin, durung rampung nggonku babat Wanamarta. Wiladal jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Wah, pengawak waja. Saiki kowe tak tanting kowe nyuwun apa? Yen Raja Brana ora nyuwun, Wadyabala ora ngeparengake, sira putuku Bratasena njaluk apa? Tak jaluk Matswapati kakekku. Wiwit dina iki aja nganti kowe nglakoni dahar sarta sari. Cegah dahar kelawan Indra supaya nyembuh kekuatan lahir batinku nggonku babat Wanamarta.
Aja pati-pati kowe nglakoni dahar sarta sari yen durung krungu kabar Pandhawa kelakon babat Wonomarta. Kuwi ladal. Bratasena, Majapati kakekku piye? Puja sesanti Niskala. Pandungaku muga-muga lancar laku jantramu ngene babat Wonomarta. Ora nemu alangan sepiji apa Kakang Semaraku titip Werkudara Bratasena lan sak kadang-kadane ngene babat Wonomarta. Nggih, kula nyuwun pamit sinuwun. Kanjeng Hyang kula nyuwun pamit sing ati-ati nggih. Pandhawa mbiyuk gumulung kadanging pun Kakang Yayi ora nganti antara suwe sira Dimas wis metu saka kedhaton negara ing Wirata paran pawartane Yayi barep kakangku dawe Matsapati cetha ndak tampa nggone barep kakangku karo aku lan Permadi mudhun saka Saptawarga pengajap genahke perkara negara Ngastina. Nanging kowe tak kabari yen to Dastarata bapakku wis misuda lawan Kurupati jumeneng Prabu Anom. Tegese Kurupati ngembakal gumanti keprabaning Dastarata bapakku. Nanging wanter timbalane Matsapati kakekku Pandhawa aja mesgo latine, aja kagul kogelan rasane. Merga pengajaping Matsapati kakekku aja nganti dadi daredah antaraning Pandhawa lan Kurawa. Mula tumuli Matsapati kakekku paring dawuh karo aku. Pandhawa bakal entuk liru bumi ya kuwi ingkang winastan Wonomarta wujud alas gung liwang-liwung. Dadi sarana ijole negara Ngastina. Mula bareng kakangku bareng tak pitung bebasan rebut balung tanpa isi. Yen to awake dhewe nganti tekan negara Ngastina, luwih-luwih aku ngamuk ana ing negara Ngastina, bakal asor pocapane dadi rasananing para kawula. Dene turasing Begawan Wiyasa teka rebut negara Ngastina, rebut kamukten ora apa jeneng jejemberi marang asmaning ingkang nurunake. Mula aku disiki Purbawasisaning barep kakangku nampa apa sing dadi ngrikaning Matsapati kakekku. Wonomarta tak tampa bakal tak babati yen to barep kakangku tidha-tidha penggalihe. Babakan nggonku bakal babat Wonomarta ora usah padha melu-melu. Permadi rasa nyambut gawe, kowe rasa tumandang karya. Wonomarta tak babatane luwe-luwe kembar sing isih bocah. Aja nganti cedhak-cedhak karo nggonku tumandang mengko mundhak keneng apa-apa. Lakon iki tak lakonane dhewe. Pandhawa mukti ya saka Bratasena, ora ya saka aku. Yen aku iso muktekke dulur-dulurku kabeh.
Tegese apa sing dadi kesaguhaning Bratasena ora mung kandhek ana ing pangucap naika babar dadi pakarti. Nanging yen to aku gagal nggone bakal babat Wonomarta. Wah, aku nampa pidanane marep kakangku. Kadangipun Kakang Yayi, semono gedhening rasa sih tresnamu kelawan kadang-kadangmu. Ngelingipun Kakang kuwi ringkih ing samubarange. Pun Kakang ora nate nyambut gawe kasar kaya Siadi lan ora duwe kekuatan ingkang kaya Sira Yayi Bratasena. Mula babakan perkara iki pun Kakang mung bisa nyembuh donga pangestuning pun Kakang tumrap Siadi. Barep kakangku sing dadi jole wong tuaku, sing dadi jole bapakku, donga pangestumu nyembuh marang kekuwataning Bratasena ning aku njaluk karo kowe. Iya Dimas piye? Kowe aja ado-ado karo laku ning Bratasena. Merga yen ana apa-apa ana sing ngukup kuwandaning Bratasena ning tengahing alas Wonomarta, Dimas pun Kakang ora bakal ado kelawan Siadi. Nadyan kula mboten badhe tebi-tebi kaliyan Kakang Mas. Wah, aku titip nek kula Sediwa ya pinten tangsen. Aja nganti keblasuk jroning Wonomarta mundhak mengko nandhang kacintrakan wis talakonane babatane Wonomarta. Dimas sing ati-ati ya Yayi kadangipun Kakang. Samar pamoring Sukma Sena Maya. Nunamit pasang kaliman tabi tinebine kula duni dumawaing tawang tuwang bukulun. Paduka miji dhateng abdi Punanggara Parna inggih Jim Citrasena. Ngantos Gurawalan anggen kula bidhal saking pertapan Sumur Gumuling Anggara Parna wonten timbalan. Aja kaget kita ulun piji mangarsana ana ing Sulindra Bawana. Iye, magepokan kelawan kahanan Wonomarta. Wonomarta inggih negari Indraprasta. Kepara nyata ingkang kita aturake kelawan panjenengan ulun. Yekti kita kelingan nalika kita ulun dawuh supaya yasa negara ingkang winastan Indraprasta, negara Kajiman mapan ana ing Wonomarta. Negara Indraprasta nalika semana ulun dawuh kelawan Jim Yudhistira sakadang kadeyan supaya madheg nalindraning bangsaning Jim miturut etunganing panjenengan ulun madheking negara Indraprasta wis ana 1000 taun bangsaning Jim gone mapan ana ing Wonomarta. Kepareng paduka paring dawuh kados mekaten, mugi kepareng mbabarana dhateng ingkang abdipun Anggara Parna Citrasena wonten timbalan.
ngemban dawuh timbalaning Iwang Pikulun Jatimurti lamun negara Ngendraprasta ya Wanamarta wis titiwanci kababar kamanungsan tegesipun kados pundi ana titahing Bathara ingkang bakal nampa kanugrahan gedhe kang aran negara Ngendraprasta wonten ingkang tinuding dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah tanana liya kejawa amung wayah ulun para Pandhawa ya pancen mengkono nembe sakmenika kula mangertosi ingkang winastan para Pandhawa dene apa ta wigatine dinjeng kita ulun piji Anggara Parna dina samengko wis titiwanci negara Ngendraprasta kababar kamanungsan wonten ingkang kudu nampa kanugrahan ya kuwi mung para Pandhawa gandeng kita ku minangka bangsaning jin monggo kami tuwaning bangsaning jin nalika semana kita ulun paringi pusaka pengapesaning bangsaning jin siji lisah pranawa loro wati atu timpuru angka 3 oyot bayura katelune minangka dadi pengapesaning bangsaning jin katelu pusaka mau tumuli paringna marang para Pandhawa kados pundi anggen kula saged mangertosi para Pandhawa jernaminipun Pandhawa kemawon kula nembe mireng sakmenika titikane kita leledang ana ing sakndhuwuring Wanamarta lamun kita weruh satriya ingkang kadherekake perpat Panakawan catur cacahe ingkang ragane sarwa kuciwa ya kuwi ingkang winastan panengahing Pandhawa pusaka paringna marang wayah ulun kang aran Raden Permadi iku ingkang sayekti bakal kuat nampa kanugrahan saka ulun wujuding pusaka pengapesaning bangsaning jin mekaten sawise kita maringi pusaka 3 blabarana mungguh sejatine Wanamarta lan critakna mungguh sejatine negara Ngendraprasta dene Pandhawa kewajiban nampa kanugrahan ingkang kaya mengkono sabab Pustinuku kanthi laku prihatin wiwit Pandhawa kuncung nganti gelung wiwit Pandhawa jabang nganti claprang wis dilakoni kanthi laku tapa brata mula sak traju sak bobot yen to Pandhawa nampa kanugrahan saka Sang Hyang Jagat Jatimurti wujuding negara Ngendraprasta Jimanggara Parna latar menawi tetelo mekaten sampun cetha pangandika Paduka kula tampi samendhang boten wonten ing karembit dinten menapa kula kalilanan ngupaya wonten pundi dunungipun para Pandhawa utaminipun ingkang nami Raden Permadi ingkang titikanipun kadherekaken perbat Panakawan catur sesuk ngenteni apa dina iki uga kita budhal sabab yen to nganti suruping surya mengko Ngendraprasta mboya kababar tegese ulun bakal nampa Pak dukaning Iwang Pikulun Jatimurti lho nggih menawi kula mekaten kula nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik wonten ingkang bakal mrenahake bangsaning jin ulun pribadi ingkang bakal mrepeki kelawan Yudhistira sak kadang-kadang ing negara Ngendraprasta lho nggih ngestakaken dawuh Paduka Sang Hyang Pikulun Bathara Indra wis prateng tepining Wanamarta nggih Sang Bratasena nalika semanten ginakaken daya kekuwatanipun Aji Bandung Bandawasa wungkal bener dilananipun ingkang paman ing mandira jajar nggih Sang Gandamana wis prateng tepining Wanamarta eling-eling alas gawat kliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara keplayu saka rungkuting alas
nganti ora iso tinrabas soroting Sang Hyang Pratangga Pati mila katon sintru telenging Wonomarta. Parandene sang pengawak waja iki mboten nate mundur saking geguntur, mboten nate mendha saking pangrerepa. Pantuk pepuntaning tekad sigra miwiti babat. Nalika semanten sigra anjebol wreksa-wreksa ingkang ageng andukiri sela-sela pating jalempah polahe nganti kaya bublah srangkrah candrane. Pangling Jimdam darat inggih Gusti Pati. Melayu-melayu sifat kuping sajak kaya kami gilan neneng apa mugi andadosna ing kawuningan Gusti Pati. Nalika semanten kula jagi wonten tapel wates negari Indraprasta inggih Wonomarta mboten ngertosangkan paranipun wonten satunggiling makhluk ingkang wujud jalma menungso. Piyayinipun gagah pideksa Gudhek Wok Simbar Jojo teka wantun ngrisak pepasrening Wonomarta inggih Indraprasta tata lair ngrubuhaken wreksa ingkang ageng ndukiri sela ingkang ageng nanging batos menika menawi dipun priksani mawi tata batin
Piyambakipun ngrisak pepasrening Wanamarta wujud candhi tuwin beteng pepasrening Praja Ingendraprasta dipun risak dening titah menika. Lho, ana menungsa soroh nyawa teka wani ngrusak marang pepasrening negara Ingendraprasta ya ing Wanamarta. Yen nganti kadenangan dening Ratu Gusti Maya sesembane awake dhewe sinuwun Prabu Yudhistira apa ora awake dhewe bakal nampa pidana ingkang abot. Lajeng kemareng paduka aja ana ingkang melu-melu. Tak prepekane kaya ngapa menungsane sing nyosoro nyawa pengin mruput tinjo yomane menungsa iki sajae. Aja kebangetan nggonmu ngumbar marang pepinginan Raden Mandeka. Wah. Ana wujudan yen tak matke katon ilang. Nah yen tak kedheke katon cetha. Iki wujude ngopo? Aha. Mokal. Kowe iso weruh wuta karo aku bangsaning Jim. Kowe bangsaning Jim ya. Jenengmu sapa? Aku Sapu Jagat. Pangkatku Patih. Negaramu ngendi? Ya iki negaraku. Kene wujuding alas bebondotan teko kowe ngaku iki wujuding negara. Panjen yen ditonton nganggo tata gelar lair kene wujuding alas nanging batin kene wujuding negara. Ya iki wujud negara Kajiman. Ingkang winastan negara Ingendraprasta. Raden, kowe ngrusak pepasrening Praja Ingendraprasta. Kowe ngrubuhake wit-wit gedhe ndukuri watu sing gedhe. Tata lair sing mbok rubuhke pancen wit gedhe nanging batin kowe ngrusak pepasrening Praja Ingendraprasta. Sing tak rubuhke wujud wit, sing tak dukiri wujud watu perkara wong liya ngandhakake pepasrening praja mangsa Baranga. Iki negara bangsaning Jim, aku menungsa kowe Jim. Derajate dhuwur menungsa tinimbangane Jim. Malah kowe matura karo Ratu Gustimu kowe minggata sawadya balamu papan kene arep tak nggo mukti karo dulur-dulurku. Papan kene arep tak babati, arep tak gawe sewijining papan kinarya mukti dulur-dulurku kabeh. Wah, sumuk nyawamu keparat. Kowe bakal nyingkirake para bangsaning Jim apa kira-kira wis seret nyawamu? Ora ana jamak lumrahe menungsa kalah karo bangsaning Jim. Nadyan dumadining beda nanging antaraning Jim lan menungsa derajate dhuwur menungsa. Aku dumadi saka bumi, kowe dumadi saka geni. Baliya marang papan asal mula buka makrek jangkamu sirna margalayu.
Ayo. Iki aku ngerti ene menungso kulite kandel tak cokot siungku ora tedas tak tibani tangan ora dirasakake wah pancen digdaya sekti kalintang jayaning perang nanging ngomong tekan semene kekuataning patih sapu jagat kowe kena daya kemandenku Tambang Sutra Jala Kencana isa nglawat meguru karo kowe 20 taun Raden. Sambato we kena daya kemandenku Tambang Sutra Jala Kencana kowe ora iso nglawat kaya kepulet pedhut peteng kowe saya kepengin nuwal saya kenceng gone mulut pedhut peteng suwe-suwe kowe ora iso ambegan kowe mesti tekaning pati ayo sambato we Raden. Wah Permati kaya jatuh-atuh saka aku Puntadewa kakangku. Wah, awakku ora iso diobahke. Saben budidaya obah. Wah, saya kenceng. Kaya ana sing naleni karo awakku Permati. Wah, Puntadewa aku nang kene arep mati Puntadewa. Kula ing atase Kakang Mas Bratasena kuwi pengawak go ngaluhur nanging lha kok Permadi kaya kelangan lacak mlebu tengahing alas Wanamarta. Alase pancen terlalu luas. Dadi nyuwun mangapunten mesti
mriko menggok ngulon sampean mboten ngerti leriting. Ora ana wong tuwa tak kepruk bata ora. Ana wong kok reting. Lho garing kowe ngerti ora? Ndaramu nendi Ndara Bratasena arahe le babat mau. Waduh, ayo ora ngematke kok. Kowe iki melu ki kon ngematke. Lah wong aku karo Petruk malah opek jambu mete ya, Truk. Ayo ngelak kaya ning tengahing alas ki rumangsane padake. Gong, kowe ngerti Ndara Bratasena ora? Minggok nendi? Aku ora paham. Lah kowe iki mau ya ngopo? Wes aku pokoke nang alas ki le merem kerep Petruk. Mergane anggere weruh tikungan ana watu gedhe ki rasane kaya ana memedine. Monggo aku ora memedi ki wedi. Ayo. Wah. Permati. Pundadewa. Aja adoh-adoh karo aku. Permati. Pundadewa. Aku ra iso nglawat Kakang Semar. Wonten dawuh ana swara. Pripun? Ana swara. Cobi. Kayak ngopo tangan. Wah. Macan. Ampun mriko, nika sarang macan. Lho garing, wonten dawuh kowe sing isih rada enom. Kupingmu mbok menawa isih cetha. Ha sampeyan dawuh ya karo tuwekan. Arah ora mundur. Wah. Hormati. Pundadewa, aku mati ning tengah ngalas. Surapa nala garing. Senso napa nggih? Paling Ndara Bratasena teng raka nyilih senso. Kesel terus le negor ngangge senso. Petruk non rene kupingmu sing rada apik. Minggat. Ya. Rungokno Petruk. Sekegri kondoro ora. Unine piye? Maktut ngono. Sik tak goleki sing arep guyu sapa iki sing arep guyu. Ayo. Cengelmu. Kowe ora ganggu iki lagi ngrungokke swara. Patut-patut. Kok kan jambu mete. Permati. Aku tulungono. Pundadewa. Aku tulungono. Mboten nonton niku. Minggat, urung dikon gong, urung dikon. Mesti aku terakhir kok. Oh iya. Minggat. Nek ora aku wis ora. Wah, Permati. Pundadewa. Aku tulungono. Oh, goleki Sarmati. Oh, Sarmati. Iki kurang dawa. Ngoten niku. Sampeyan lak jiji napa kena ibu kula? Lambe ada obok-obok. Kowe iki wong sing ngeyel dhewe ning nek ora ana kowe rasane cemplang. Betul. Rungokno, rada cedhak kono. Wah. Permati. Pundadewa aku ora iso ambegan. Terus, dilono kae kok ora bali-bali kok. Ngandel ora. Ngapae? Kowe iki ngrungokke swara kok micek tetengok nang ngisor wit. Silir.
udah krungu ora? Urung. Aku iki micek wae ora turu kok dipeng-pengke ora. Wah, Permati aku tulungono Puntadewa. Aduh, ketiwasan Raden. Napa Bagong? Sik kula balenane. Ae rame ngentek-entekke wektu enak ora. Truk. Kene aku dipunci. Ngapa dipunci? Men suarane cetha. Ya. Ayo oke sik. Yo. Oh. Wah, botenan kowe, Gong. Heeh. Wis dirungokke. Wah. Permati. Ya ora kurang ajar ngono iki. Dipunji kakane kok ngentut iki lho. Ketrucut e lah. Ha bulumu kecilikan lah ku mbegagah ki kaya kurang ngombo. Wis krungu ra kok. Waduh. Ndara Bratasena suarane, Tru. Sajake matur Ndara Permati. Ayo yo. Ndara Permadi cetha Waldata wela-wela. Menawi ingkang sambat-sambat menika mboten sanes kejawi namung ingkang raka. Kakang Mas, nggih Kakang Mas. Sing Kakang Mas aku wae. Kowe rasah nembut Kakang. Kakang Mas Bratasena. Kakang Mas kena ngapa? Mboten ngerti kok. Waduh, Permati. Puntadewa, aku tulungono, aku ora iso ambegan. Ngoten niku asmane kumat saja. Sapa sing kena asma? Ndara Bratasena. Ndara Bratasena iki bendaramu kuwi sehat wal afiat. Kok ngenekke kena asma? Nek mboten kena napa-napa mesti katriwandan teng jero ngalas yakin kula mboten pripun. Ndara Bratasena nek ora ditulungi ngrekoso reng. Ayo do mangkat. Wah, iki nek ora marani Ndara Bratasena. Iso entek-entekan iki ora. Alhamdulillah. Iso gawe senenging dulur-dulurku. Tak terima-terima ke ora masalah. Iya. Titekno. Wis suwe aku nginceng ngantil jase Bagong. Aku ya iya. Aku mangkel bola-bali nek nyeluk bapakne marmir. Loro atiku, aku seneng yo. Bagong nek bojoku memen iki le ngindik. Terus-terusan. Asine aku ora trima guajul sirahe. Puas. Aku ya puas. Wis ben. Dak kaya ngono ya. Tak indik saka dhuwur. Aku wis ngerti le do ngrasani aku. Kok do tekan ati le do dendam karo aku. Oke, ra masalah. Ora tak paeka tuman wae. Tutupi dong jati. Buka sik. Toman wae. Campur lemah. Tutupi dong jati kae wur-wuri lemah mesti ora weruh. Kapokmu kapan? Puas rasane ngati. Wah, can kira. Ora nganu ngene iki ora. Mudar kowe. Ayo, sumbara kowe. Bagong kurang ajar. Iki piye iki?
Iki nggo guthik barang. Weh, lah setan. Aku dunggahke. Aku dunggahke. Sone ora kurang ajar. Iso. Yo, awas, mancat. Yo. Minggir mancat pinggir. Yo. Aduh. Wah, keneng dhewe aku. Yo, mangkat yo. Sing gawe jugangan sapa? Aku. Kok kowe gawe jugangan nganu ngapusi bapakne. Ngomong gajul aku. Lho, aku ora sengaja. Ora sengaja apa? Niru ndara kok. Kowe ngomong asline gajul aku kok. Weh. Ayo. Semar kecemplung dhewe aku. Ayo gek nuntuti Ndara Janaka. Ayo Semar iki iso senengane ngejak gojek. Ambo ta iki? Kok ta iki? Mer, cawek kono. Aku penyakitan po ya. Ora krasa dadi metu dhewe. Dar kowe to kok. Tak apusi nang jugangan kae to. Oh, kowe gawe jugangan po. Endi kae ngono? Wo, lah ngisore tok kono. Emen karang aku sok ora susah kok. Weh, gak. Setan ora. Untung aku dhuwur. Waduh, dadak wisuh iki. Reng tak andani, Reng, aku tidak pengen tahu. Apa lho, Reng, ora pengen ngerti, aku pokoknya ora pengen ngerti.